Sahur sing ke-18 guys. Alangko disit, tak ngulet disit. Aja kelalen joget disit. Ben nyawane kumpul guys, rak ngantuk bae. Lanjut goreng bakso. Lanjut nyeplok endog. Lanjut inong manasi jangan kentang guys. Aja kelalen gawe kopi. Nek orang ngopi gue kayaknya ana sing kurang loh guys. Singkat cerita bae panganane wis ready guys. Sederhana bae lah. Lanjut nggugah-nggugah bojone kon tangi guys, kon sahur. Anak lanang juga digugah dong guys. Lanjut anak wadon juga digugah-gugah kontangi. Ya wis disit guys, selamat menjalankan ibadah puasa guys.